Kasirat benar Puncak angkasa bengkah berarti hayate Bayu Lerilir tandure sumilir ijo raya raya tasebut sore mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangan ya krasa wis tekan nyamene ya, Truk. Iya. Wis wektu iki lek awake dhewe seneng ki ya wis ngene iki Kang Gareng. Apa meneh main ana omahe dhewe. Wah. Ora krasa. Apa meneh iki maune bintang tamune uga nduk nikan ya ulang tahun dadi gelem nyindeni awake dhewe ya, Truk. Ha iya. Umpama ora ulang tahun nikan apa ya iso disindani nikan. Ha iya. Ya, ning alhamdulillah ya Kang. Apa kuwi Kang, Truk? Iya. Dina iki awake dhewe cukup berbangga diri. Iya. Sebabe ora ketang-ketang klungsa-klungsu meludu. Iya. Ya sagaduke nalar ya, Truk. Iya. Banggaku iso ngregengke parkian ning wengi iki. Apa kuwi mayang ana ing acarane nikan ulang tahun sing kaping 18 ya. Jane mono umpama nek bali dalang liya iso nen, Truk. Yang nikan iki dalang sapa umpama ditunjuk ngene wis seneng mesti atine, Truk. Iya. Kaya awake dhewe iki carane kewayon. Ning alhamdulillah ya, Truk, wis kelakon mayang ana ing kene ulang tahun adimu ya kuwi nikan Salindri. Ya wis pokok doa terbaik kanggoku ya nduk nikan. Heeh. Ya ngaturke tetembangan. Wis nyamene gong lha iki kok bar jam 3 kok. Bar jam 3 gong jam 3.
Sing delok cek akeh, Truk. Ayo. Weh, ya cek rame jane. Tapi dibarne kok eman. Ora dibarne kok ya kok gak pantes ya kok ngek. Ya. Aku tak pengen nyoba suarane Bu Sri. Ya. Iki kanca-kanca YouTuber sing padha melek, sing padha live streaming, matur nembah nuwun. Sing mirsani akeh tur bludak. Ya. Iki uga ana anu Truk, enek sing ulang tahun ya nan bengi iki. Ngono. Ya kuwi ulang tahun penggemar Niken, Truk. Sing saka ngendi kok? Ya kuwi Bunda Arsana saka Singapura. Dina iki ulang tahun. Mbok sing kepira pokoke nyuwun donga muga-muga Bunda Arsana sing ana Singapura pinaringan kesehatan, pinaringan rezeki kang kathah berkah barokah ya, Truk. Ya, amin. Wilek karo Niken tresnane jan luar biasa. Tenan. Bunda Arsana lope-lope. Iya. Wela angger Niken dikirimi apa no aku ya kedot ae ya no. Ki uga ana sing ulang tahun ya kudu diucapke saka penggemar Niken ngono. Sik akeh men to Nduk. Lah ya. Ya engko tak golekane sik muga-muga ketemu. Ya ngaturke lelipur sik ya, Truk. Ya, monggo. Kula kepengin swantene Bu Sri. Ya. Kula kangen kali swantene Bu Sri. Jagi WA akeh banget nyuwun pangapunten. Mboten saged kula waca siji bakal siji. Saking akeh. Ya. Weh, salam kanggo Niken tok. Bu sugeng nginjing Bu Sri. Nggih, sugeng nginjing Pak Dalang. Alhamdulillah sehat nggih Bu. Alhamdulillah sehat, semanten ugi panjenengan. Nggih, pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Bombong raos kula saged pinanggih jenengan wonten ing mriki di hari spesial ulang tahun Niken yang ke-18. Monggo kula manut jenengan paringi napa kula manut. Nggih. Gendro, Pak. Pun manut merdika. Niki kanca-kanca pepadi kota saking pepadi kabupaten nggih nenggani matur nembah nuwun. Kanca-kanca seniman keroncong campur sari iki uga adikku yo saya nyusul iya ngendani busuk iya. Monggo Bu napa manut kula Jineman gendro mawon nggih. Jineman gendro nggih Karo leren nggih miki kok Yarwanata garwa nyata mandaraka garwa nyata mandaraka nata ganggo nata Urung ya. Aku seneng bagian kuwi lho, Truk. Man. Aku meh suaraku fales tak sengaja mbok sumpah to. Tibake cacah ya cek melek. Iya. Lho tenanan kuwi mbok cekek glegek. Mburi punden lho wani aku. Bae cacah ya cek melek. Kalem. Monggo Bu Sri. Jalapan. tanpa
Bro. Mane man. Urung, Pak, urung. Wong aku lho main jajal tok. Monggo, Bu. Mas. Mas. Masku dhewe tak pikir sandang pangane gak aja cawe-cawe rawurung dadi gawe gak mikir wae dhewe wong isih mintuwa mring wiyang suksma Iki wis, Tru. Sing iki wis wayahe. Bali. Yo iki hari iki kok ayo. Bali. Yo. Tak mane man kewes. tak eman ora kena yo ayo gandengan kanca saiki rasakno nafsu kang odo-odo sirna tanpa gotra wong kang pindho dur bisa Dineman padu. Gendro nggih. Matur nembah nuwun Bu Sri, sehat selalu kagem panjenengan. Ya. Wis to pokok iki goro-goro gawe klasik. Iya. Karo nduk niken ben nyuwara. Iya. Aku tak nyoba anu buwara ya nduk kan ya. Iya. Iki ya senior iki. Iya. Sugeng dalu Bu Maywara. Injih sugeng dalu. Bu Maywara lairnya ana bulan Juni. Boten Desember. Desember. Nggih kula nyuwun swanten panjenengan. Nggih. Niki nggih nyuwun swanten panjenengan. Nggih. Saderenge niki wonten ucapan selamat ulang tahun buat Mbak Niken dan semoga tetap semangat dalam berkarya. Saking Citra 2L. Wah, nggih. Semangat buat Citra hari ini ulang tahun. Lupi dan Lin yang selalu setia support karya dan karirnya. Matur nembah nuwun Mbak Citra, selamat ulang tahun. Dino iki ulang tahun kok bareng-bareng yo ayo. Dino apik kok. Iya. Injih. Monggo Bu. Matur suwun, bunga sanget saged nderekne jenengan. Kula nggih bunga saged keten iki wonten acarane nikan bunga. Mboten angger dalang lho. Ngoten. Nggih, jan koyo nampa pulung lho. Jenengan saniki pun kondang MC ya kondang. Alah ngeten iki klungsu-klungsu meludu kepengin ngrembakake wonten jagat pewayangan. Nggih. Sak gathuk-gathuke Bu Me wis. Nggih, malah saiki iki yo sak Indonesia iki nganu jenengan lho. Niki manto sedaya. Gawene lagune sampean. Lah nggih. Ngerti lagune apa? Lagune napa Mbak Bu Me? MPG Mas Bambang Ganteng ya. Matur nuwun lho Bu Me. Mengke saged kirim nomor rekening listrik dumateng kula ya. Nyetrum sampean. Niku lak sing nyanyi nikan apik nah niku. Nggih. Mas Bambang gendeng lak niku. Nggih. Monggo. Langgam nggih. Nggih, langgam monggo. Melati Rinonce. Oke, lelaki Rinonce. Melati. Lakae ya. Lakae was mene yang kembang Melati Rinonce tanda yati tetap Enggak gocok. Cek akeh sing melek. Iya.
senengku tanpa pomo mayang ditunggoni wong tuwa ki ayem iya. Bapak Ibu nyusul-nusul wis matur nuwun ya. Ibarate melati ki warnane putih suci iya. Tur rambune wangi iya. Muga-muga asmane nduk niken jenenge niken kaya arume kembang melati ya, Truk. Iya. Amin. Dironce ibarate dironce kuwi sambung sinambung. Iya. Muga-muga nduk niken sak keluargane sesambung. Iya. Tetap bersatu. Iya. Support nduk niken. Iya. Dalam berkarya. Ya, amin amin amin. Ora usah dilem niken iki jenenge wis apik ngono. Umpama dhewe MC ning dino sing ditakoki, Mas Bambang niken pundi ngono. Engko lah bangsa niken sing nyandi. Mas Bambang pundi ngono. Gantian. Ya, ki nduk niken saiki apa engko? Wes lah ngantuk iya. Ya, nduk niken. Turuk. Oh. Pak Diki, matur nuwun. Linggo. Sing gendang busuk. Iya. Sakmenika Nggih. sikil kula tasik gringging-ging. Gringgingen no gring-gring. Nggih, gringging-ging. Ya ora apa-apa, Ya, Nduk. oh, Sampeyan kan Mas. ya nek nyindeng ngarang kadi. Dilut engkas ya, Mas. Engko gek ngadeg. Ya wis to, sampean duduk sama nenakne. Dina Iya. iki masuk sampean sinden aku dalang, panggah menang sampean. Ya tapi aku ya Apa, Nduk? menghargaimu. Iya, matur nuwun ya, Nak. Iya. Muga-muga sampean ora waleh karo aku. Aku mek gak seneng sama nyumet duwe plowopeken ya aku. Walah, nih. ya apa? Iki burimu karo ayahmu ora nyepaki sajen critane. Mangkakno sone mau mati, ngono. Iki lek ora tak sumeti lek mati neh piye? Kurang diluk ya. Sampeyan ae sing disumet. Kalem, medake. Ya tak rodone minggir tak rodone. Sineman sithik ya, Mas ya. Ya. Engko gek sampean nge-MC ya. Apa to ki? Lha enak men sampean kita didalang ke. Penak piye metenteng arep nguyuh ngempet. Ya mek ngene tok lu gotok yo. Biasane joget-joget Bocah gitu, edan biasane nyanyi-nyanyi, joget-joget. Lah saiki lho ling gotok sampean iki ngono ya Loh. bayaran. Loh, Ya. kok iki kebayaran ta, Nduk? Alhamdulillah. Ora to, Mas? Dene mbok bayar ya alhamdulillah. Lah ora. Yo tak anteni. Ya wis, ora apa-apa entenono bae lah. Ora. Ngene lho, Nduk. Dalang iki penggawean sing abot. Ora. Kok iso ora iki lho? Suwengi angong tok. Ngono ya cek fales lho jare Pak Bowo. Sapa sing ngomong? Pak Bowo, Pak Bowo. Sapa sing ngomong? Pak Bowo. Potong 100. Ora. Mau mek ngecek tok mbok tenan aku ngecek tok. Kayune kok iso kendeken iki Loh. piye to? Lah gendere turuhe ora to. Mangkane ora ditindingi. Hah? Mbok potong sing bayar niken. Oh, biasane lho. Piye, Dadi MC-ne Mayangkara lho 75. 75 mangan jopo ya. Lah iki dadi dalang kok 150 tok mundak. Padahal orang joget, orang MC, ora Ngene, Nduk. anu, Kowe ora take 150 ya to. Kowe mayang ning kene sewengi. ya enggak mau. Lah iya. Kan aku
ini. Apa? Wedok. Heeh. Apa pe wedok ra iso mayang? Ora oleh mayang. Iso sih malah luwih penak lek ngeprak, Lah malah iya. luwih banter. Tapi lek nyolahne wayang bingung. Ya apa? Lah iki. Oh. Iso lentangan kan kene to. Iya. Loh, lek apa mau ngiri diobet ning ngiri ngono lho, Mas. Ngobet nganan. Oh, ngono ya? Ngono Oh. tapi yo mencel kabeh nang suwe-suwe. Ya. Dok, assalamualaikum salam enak penampakan. Dok. Waalaikumsalam. Ya. Enak penampakannya. Ya. Colopot bae. Eyang emayang Ya, kono. ngaturke jenengan apa kono, Dok? Nggih, disemu mawon. Kaduk semu. Lah iya, kaduk semu. Iya wis. Niki Aku mau dipirsani kalian Bukom. Pundi? Niku Weh. Bukom. Inggih Bukom Sinah sugeng Bukom. dalu enjing. Salam kula katur. Nggih. Guruku biyen ki Sapa Bukom. Bukom terus? Sri. Bu Sri, Bu Suminah, Pak Kacung. Pak Kacung, Bu Mia, Pak Bowo. Pak Bowo, aku barang. Terus Busur. Busur. Hmm. Nggih. Lek busuk dudu ya. Lek busuke jaipong. Aduh. Busuke marah-marahi bejat. Ya. Dalem. Lah kuwi lho. Nduk, muridé Pak Bowo kabeh to iki. Nggih. Iki tak omongi. Iya, ini juga teman-temanku Saka SMP satu 6. kelas. Nggih. Dari SMP 6. Iya. Tak omongi. Sampeyan ki duwe guru. Cacah kuwi lho. Lek sampeyan tumindak elek gurune ya nampa. Elek nyangga dosane. Mulane Pak Bowo ora iso dhuwur mergo nyangga dosane cacah. Lah piye? Lah kok Pak Bowo ki ngajari apik sabar ya to? Lah kok muridé inu maneh banyu cangon. De zaman hei urung bar saise. Ya. Ndak ya. Ya ngatur apa? Jineman aduh sem. Elek banget toh. Piye to piye? Na ya. Ketoke. Ora ngono cakepane ora nenunane. Nadane. Rasa diwarai to, Pak. Ya ben Iki wis ketok lek enek dalang. tingkingane. Royko meneng to kok. Kene ben ketok pinter sithik no kok. Modern becik, bocah ayu. Komplit. Bejane besok sing duwe bojo sampeyan no. Bejane sing menek. Heh? Kok iso menek piye to? Bejane sing dibojo. Lah kok enek meneke? Lah ya bejane kambil ijo bejane sing menek to. Oh iya. Degane kambil ijo. Kuwi lho maksudku. Bejane sing menek. Iya wis ya. Kuwi lho. Ya wis to ya. Mak guyonan to. Aku ngantuk. Bener. Tapi bener apa degane kambil ijo. Wis ro enek degan ning kono ya ta? Degan kambile kan rupane ijo, bejane sing menek. Iya wis wanita maha benar. Ya. Iya. Ya Nduk, nyanyi apa nek Kuwi lho kono? jarene. Sapa? Sempakan. Apa? Iki apa to? Sepakat. Sepakat. Sopo marah-marahi. Ora ngerti YouTube sik padha melek opo piye. Ya ngatur kapan enak. Last one ya. Ya. Last one-nya apa? Terakhir. Satu lagi. Iya, kata Pak Bowo 2 kali. Oke. Gimana sih dalang seharusnya tuh lebih tahu loh. Apa sih lo ngomong apa sih? Gue gak tahu nih. Gue gak diajar. Diguyu. Cakepannya padha, Mas. Bodoh. Diganti jenengmu gak oleh. Ora apa-apa. Ora apa-apa oleh. Elek deh kayaknya. Aduh Bambang gak enak ya elek. Apa adu colopot? Aduh kampret. Malah elek nemen. Lah kowe ora usah didu kok dombeni nang glengker dhewe. Apik rame seneng aku. Senadyan mendak gawe bunga terasa mringah banget japotan
Jan enak, Truk. Nyamene iki wis nglungokne ngono kuwi. Lah iya. Ya iki lagu pamungkas. Ya ta wis manut lagu napa kabeh ngadeg. Iya. Jumeneng sedaya. Sindene sanes penontone. Iya. Lakone piye, Truk? Tenang. Ayo toh. Ayo. Cuma nang sedaya. Bar iki tas-tas bet wis bar. Sopo? Supote. Ya. Supote ra metu blas. Nganggo angin. Ya. Wis kono lagune apa manut? Yes, iki lagu kanggo panutup ya gong heeh, Truk. Engko jam 3 kudu wis bar. Ayo. Golek suwi-suwi tanding kono masjid. Ayo. Pokoke luar biasa bengi iki. Halo yo. Sesuk pijat-pijat, Truk. Suwi ora sila tumpang. Ya. Sopo wis esuk pijat plus-plus iki? Kowe iki 75 nang jak plus-plus ya. Ya. Yo ki. Nggih, menika lagu pamungkas saking kula sak kanca Mayangkara. Iya. Wis matur nuwun kabeh. Iya. Musisi ra nggih blangkon potong. Ya. Oh, ditukokne larang-larang kok yo ora. Lah nek bayaran 1000 ya 900.000. Wis ra betah melek usane. Yo. Semangat Pak Pot. Sing sirahe mekan dipotong apa gulune. Sirahe mekan. Anu. Sirahe mekan mbok kira Dipotong gulune. Juragane dhewe kok ngluwi VOC. Jane yo Jawa. Ken. Sindene seragam, yoga seragam, musisi seragam. Lah sing ngarep ki lho kok seragam. Iki piye to kok gak seragam ki lho? Ireng. Lah yo wis awake ireng sangat ireng. Ireng ambine ireng. Ireng sangat ireng sayang ireng. Gini ireng kabeh. Bapak ireng. Kok malah jenggong kabeh. Biasane ya lek dalang biasane nek ngidul sindani mulih diterak sepur. Lambemu aku lewat rel sepur rek. Aja ora. Aku sih sayang sampeyan Mas. Lah sayang ora ambu-ambu. Aja gak ngono. Aja Ayo ngadeg. Wis tak linggo. aku bayang neng kono. Biasane ngadep Mas. Bendok-bendok. Bayang ning tiplin. Aja ora. Sepur kelinci kan. Tak tutuk. Aja. Jare kobong piye to Mas sampean ki? Suwon nggih pun sangit. Wengenane sikil terus saiki jare. Coba Takut. berdiri ya bentar. Wis Nduk, wis jarine murat marit ya. Mungkin dalangnya kedinginan. Ya. Ya Allah, piye Mas? Piye Mas? Lah kok wis buyuten to iki? Mas, Anu tuh. Asam uratnya kumat to Mas. Ora. Ya toh, ya toh. Detek-detek wong iki Dalangnya lek gulane
sikile dhuwur. Wong lek wis arepe anu iki biasane iki anu. Biasane ana tanda-tanda abu-abu kabeh. Sikile wis abu kabeh gitu. Lah patra lemu ora abuh ora. Anu, Iki patra lemu. kena gula ta Mas? Ora. Oleh kena gula dipenggal sak sirahe. Ora kena gula. Lek benturu lah mesti sikile dirubung laler. Cek penak ya to. Lah kowe turumu kok diesel ini kan. Ning ngalem lho. Ning ngalem. Aku kan bar kok Banyuwangi kan nunut dhek to. Ya. Kan numpak elep. Ya kok batinku mobil api kan. Mosok kaya ngono. Tak delok. Apa terus ngarokmu iki apik-apik. Kae niken tak delok. Jalo apa to, Jal? Anu Mas, niken. Mosok koyo ngono. Delok to. Tak kira nek mesine mudhun Mas. Untuk bae yo iki to ngorok. Lah kok Diesele ngene. Kuwi kondame dhek Betari Kodam. Durga. Lah kok bari sing buri ngono. Apa? Oke, aku. Sapa kuwi Mas? Sapa? Ya kuwi. Kuwi Sailit. Lho ya to apa? Sailit. Yo. Ya. Ya. Ya, Nyapa ki? Lah saiki lho wis jam wis ndang bare lho. Lah iya bar ki Iki wis ndang Semar Gunung Ancep. Seto aja. Ayo. Disenani wong akeh kok. Yo, to dilut aku bar iki. To manut aku. Langsung. Ya. Kong, truk ya nutupne lakon bakune awake dhewe mung iso ndedonga muga-muga Pak Soleh Bu Wiwin sak keluarga tansah pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang berkah barokah ya Kang Gareng. Truk kanggo anakku utawa adikku niken sing ulang tahun sing kaping 18 muga-muga dadi bocah sing solehah, rejekine turah-turah ya ta. Muga-muga tebih saka bilai pinayungan rahayu wilujeng slamet. Amin. Kagem sanidi wonten pundi kemawon matur nembah nuwun sampun support dumateng nduk niken. Kadang-kadang YouTube matur nembah nuwun warga masyarakat perangkat desa wonten mriki ingkang sami rawuh. Kula dongake rejekine kathah berkah barokah Allahumma amin. Ya tutupne lakon, Gong. Ya, Truk. Kangkong mlayu-mlayu napa